Nono Bagong. Terus, ayo mlayu, ayo le. Ah. Blegedhuwek ugek-ugek sak dulita mel-mel. Dule, kowe kok mlayu-mlayu ana apa? Walah mo, ketiwasan mo. Ketiwasan kepriye? Adimu si Bathara Guru ngundang siunge Bathara Kala. Nggawa cis trisula murup sak lumbung Bandung mo. Iki lek ra kowe sing ya kuwi nambani ora bakal yen to aku urip aku mesti tekaning pati. Aduh iki piye mo? Aku tulungono ya mo. Aku tulungono. Iki piye mo lek ra kok tulungi. Aduh yo. Wes ayo dinteni ning kene. Enteni ning kene dhisik. Engko rak guru rene dhewe aku sing tanggung jawab. Ya lho mo, mesakno Bagong lho mo. Iki engko Bagong tumekaning pati Kakang Semar aku bakal mrejaya anakmu Kakang. Apa guru sing kok gawa ki apa guru? Kakang Semar iki cis trisula arep tak nggo mateni Bagong anakmu kang mahambek murang tata wis bisa ngasorake yudane para anak dewa. Saiki tampanana Bagong, ayo rene tampanana kris trisula iki. Guru ora usah kowe nggawa keris. Wis simpenen. Simpenen kerismu kuwi. Terus kepriye Kakang Semar Karm, aku manut karo kowe. Wis to arep dikaya ngopo aku manut karo kowe kok gawa nyandi Karm. Kakang yen to kaya ngono kowe bakal tak gawa marang Kayuwangan Suralaya. Saiki manuta karo aku melu ya Pak. Kowe ora kena melu Pak, aku melu. Aku mesane kowe lho Pak. Lek kowe tekaning pati aku piye lho Pak? Sapa sing tak jaluki pangan lho Pak, Pak. Ora usah nangis kowe Petruk. Wis to. Aku iki idep-idep anggonku merjuangake marang anakku si Bagong iki. Yen to kaya ngono Kakang, kowe bakal tak gawa marang Kayuwangan. Ya iki bakal tak jegurake ning kawah Candra Dimuka. Iya aku manut. Leng-leng ramyan ingkang lang-lang Kinongwati gagat ari among mbak lumba ing segara
kae ana bali lumut ambregenggang awet to dencing-dencingan oh Dole wis kowe ora usah mikir wong tuamu aku tak manut karo Gugayo Guru aku manat ayo kakang kowe tak gawa marang Kahyangan Suralaya kakang